Pandhawa kalah main dadu mungsuh Kurawa. Negara Ngamarta wis dikuasani Kurawa. Para Pandhawa wis ora duwe apa-apa. Kejaba panganggo kang tumemplek. Ing pungkasane main dadu iku katetepake hukuman, yaiku Pandhawa dikuwang saka negara Ngamarta lawase 13 taun. 12 taun lawase Pandhawa kudu manggon ing tengahing alas gong liwang-liwung. Setahun lawase kudu manggon ing sawijining kutha kerajaan lan ora kena konangan dening para Kurawa. Menawa konangan, hukuman ditambahi 13 taun meneh. Nalika hukuman kurang setahun, para Pandhawa padha rembugan negara ngendi kang bakal dienggoni kang ora konangan Kurawa. Peputone para Pandhawa bakal manggon ing Praja Wirata. Dewi Drupadi nyuwita Ratu Wirata dadi tukang gawe lenga wangi lan boreh. Dewi Drupadi ngalih jeneng Salindri. Prabu Puntadewa nyuwita Ratu Wirata dadi pendhita kraton. Prabu Puntadewa asmane ngalih Dwijagongka. Werkudara ngenger jagal sapi ganti jeneng Bilawa. Dene Arjuna nyuwita Ratu Wirata dadi guru joget jenenge ngalih Wrehatnala. Dene Nakula lan Sadewa dadi kang ngopeni jaran lan tukang angon sapi jenenge ngalih aran Tanti lan Pala. Ana ing Praja Wirata olehe nyuwita padha ketrima jalaran para Pandhawa sregep lan mituhu marang bendarane. Dwijagongka bisa gawe pepadang ruwet rentenge negara Wirata. Wrehatnala bisa ngrembakake kegunan joget lan gending. Tukang jagal kang dingengeri Bilawa mundak sugih. Mula tukang jagal iku tresna banget marang Bilawa. Bilawa diaku kaya anake dhewe. Misuwure jagal mau saka patrape Bilawa kang jujur, tumemem lan ora tau mblenjani sesanggeman. Nuju sawijining dina para Kurawa anjrah rayah rakyat Praja Wirata. Para kawula padha ngungsi
Sang Prabu dawuh marang para senopati lan putra-putrane supaya mbrasta prajurit Ngastina kang jarah raya. Ya. Resi Durna maju perang dadi senopati. Resi Durna ditantang Wrehatnala. Pandhita Durna ngerti yen sing diadepi iku sejatine Janaka. Atine gumyur dene ngadepi tilas murite kang ditresnoni. Luhit leweran ora kena ditahan jalaran kelingan selakon kang dialami tilas murite iku. Mula banjur paring komando supaya bala Ngastina mundur. Yen diteruske Wadyabala bakal nemahi tiwas. Nalika Wrehatnala ngadepi Resi Durna, hukumane Pandhawa wis lunas. Tekan negara Wirata, Pandhawa padha prasaja marang Wirata. Menawa sejatine Dwijagangga, Bilawa, Wrehatnala, Tanti lan Pala iku para Pandhawa.